gara-gara virus jan gawe urip susah kowe. Dagangan biasane rame saiki sepi kok kuburan. Arep transfer wae dadak kudu antri. Wis jan angel tenan. Nyoh iki ambe jipuk duit kari nganggo HP iso. Daftar bank Jateng ki wis mbayar opo-opo iso. Lek butuh duit kari telepon, engko ora diparani ambek petugase.